kanca, jenengku Rafaelo Finando Cristo. Shhh, rungokno, suara apa kuwi? Wah, suara apa kuwi ya? Kuwi suara ganti irah-irahan Daniel ing ruang singo. Kang kaptek sapa Daniel 6 ayat setunggal ngantos langkung wonten ing yuswa 22 taun Prabu Darius saka Media Dewi sudah dadi ratu ing Babel. Prabu Darius banjur ngantek wakil raja cacahe 120 kang kapimpin pejabat telu salah sijine Daniel. Prabu Darius percaya banget barang Daniel amarga kepinterane. Ngene pejabat-pejabat liyane ora seneng lan bujuk Prabu Darius supaya karya anggere-anggere sak suwene 30 dina